nasib. Mecel tak doli, kawang barang tak doli. Dewe. Kayak tugas online, tapi kok gak ada sinyal. Padahal wis tak lukone paketan, jane iki sinyale ndi iki? Wei, sinyal wei. Iki lho. Halo Nyet, apa kok? Remia ada buka ya apa? Ada buka dua sabar ya. Gemang, buka dua sabar merona. Rumah samu, dek gara nyaru kopi. Biar apa nama sih? Biar apa? Aku butuh bantuanmu. Ya wes, kok temen mi beraku. Dek anu. Dek, kok bisa gak? Assalamualaikum. HP-mu ya jelas ra kene. Arep gawean toh. Ya jelas ra kene HP-mu tri. Ngene kok. Alah wis tak tak kei HP. Aku mau wis nyaplo alah. Engko aku arep kei awakmu HP lo jawabku. Nyah, iki lho HP ku wis sampe gua sak menes mili yo. Ki, enek HP Samsung enek. Samsung. Nokimin. Nokimin. Iki enek Pipon iki yo enek iki Pipon iki. Pipon. Iki enek sampun. Sampun. Ki nek wilo sapa bolone jarwo? Miton. Oh ya wis kuwi. Akeh meneh miton bareng. Semiliyo. Wingo kabeh 4G wis ana